angin gugur akraning arga ora gurnitora akiri-kiri ora bumi prakempita padula mangambak ambak antres warlan lesus kawula nuwun sewu sarawuhipun Kakang Mas Madukara wonten ing sawut jajar kula ingkang rayipun kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ndak tampa nanging sakwise ndak tampa bakal ndak buangan dosa tek mekaten ingkang dados pangandikanipun ora perlu kakehan gunem sing tanpa guna wis cetha ngiglo tanpa warana wiwit kuncung nganti gelung para Pandhawa tansah ambet dharma utama ing budi ning yogenere palungguhan iki kowe wani kurang tata nyempyokake banyu letuh ana praupane para Pandhawa kowe ngorek-orek marang kautamane para Pandhawa ingkang dipun kersakaken Kakang Mas Arjuna kados pundi kapan dulur-dulurmu ngajari kowe dadi maling keris ing negara Mandaraka Kyai Udan Mas Nduk Cala ngapunten kula mireng bilih pusaka Mandaraka ical kemawon nembe den samangke lah kok kula kadakwa nyolong wujudipun pusaka babar pisan kula mboten ngertos kasumpau kula namung badhe nderek yen perlu kabengkau dada kula kapendheta jantung kula mboten wonten tandha-tandha bilih kula murang tata kados mekaten janji ora gelem ngaku ora gelem jujur aku pega jempalani karo kuwi yen perlu mecah sirahmu Kakang Mas wonten paribasat rasa paribasan nanging babar pisan kula mboten ngertos bab kalipun Kyai Udan Mas males mboten nyepelekan males mboten Arjuna sing kuwirangan nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye negara iki kudu adil hukum iki kudu jejeg nadyan to kulit daging yen duwe luput kudu dipatrapi pidana naku janji ora gelem ngaku tak tibani jemparing sing mawa daya angin mbuh tibamu
tenan karo dulure. Ning ora sak wutuhe Arjuna ki kleru kuwi ya mung diperintah. Ning sing aku rumangsa gemun setahun jembleng sarendeng kok sing merintah tumindak murka kaya mengkono kok malah Eyang Talkanda Sang Mahatma Bisma. Penemban Bisma kula pengin jagongan kalih Paduka. Laguning lekas lukita linuwuh ing kidung kadung kadereng amor Kanjeng Hyang Talkanda ya Kaki Prabu Ndarawati kasinggihan Hyang nyuwun pangapunten kula nderek miterang king menapa kok Paduka merintah dumateng ingkang wayah Arjuna kejem kados mekaten dumateng rayinipun. Merga Sadewa lan Nakula duwe luput nyidra anane Kyai Udanmas. Menawi petang kula anggenipun ndak polare kalih kala wau mboten mawi dasar ingkang kiyat. Nyuwun pangapunten. Sak ngertos kula Eyang Bisma menika piyayi ingkang putus lan wegik sarta tulus ing dados budinipun. Nanging sak mangke kok semunipun kadhi tiba kosok balen. Paduka menika Brahmana, paduka menika pendhita. Pendhita ki mapane dipundi lan ditata, dipundi pangandikane ditata ing Resula Bawani. Ning kok rek palungguhan samangke prasasat paduka menika kados jagal menungso, ramingkat getak modar. Getak ki nyibarate ula weling malah ketok loreke. Sajek jumblek aku lagi ngerti iki kok penemban Bisma kejem tur kersa getak karo wong. Mesti iki wong Indrajala. Yen musuh karo Ratu Ndarawati ora bakal gathuk. Ning sing gambui ya mung wong iki. Kok kowe sing teko? nggih Ngopo? goleki lambang Lah sampeyan kok gayane ora ngerti genah nyeluk kula. Aku ki ra ngundang kowe, ngundang. Krungu kuping kula kaya dipethik. Gong Bagong rene iki lho wedokan. Dapurmu luwak. Ora kowe sing tak undang. Lah napa? Iki sing tak undang. Padha becik ketitik ala ketara, Mas. inggih Ki Bagong wilujenge Ya ampun, ra tau metu nang ndi to, Man. Aku kangen karo kowe, mun aku. Dereke ngedekne jaranan barang kowe. Kowe lungguh sik aku tak jagongan karo Anoman. Kowe sik ning Kendali Sodo ya, Man. Ya. inggih lah dateng pundi ki mawon mboten kerasa nggih gandeng kula menika sampun tuwa nggih Kendali Sodo kemawon. Nah, syukur. Bojomu sik sayem probo kae. Iya. Nggih. Kelek nemu nang ndi ya? Triwindu. Gua Windu.
Windu. Oh iya nggawa windu nalika Anoman duta ya kowe dikongkon karo Rama Wijaya ning Alengkadiraja. Banga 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 bang. Banga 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 bang. Caritane wayang Ramayana. Ngono kae. Anoman si kethek putih. Iya iya. Sowan taman juruk. Taman tok. Jurukan taman tok. Cinta tidak mulai kotangan. Konangan. Lah iya konangan mergo ora kotangan. Kowe sesuk prei to kowe. Layak nekatmu kok kliwat ora. Kowe iki ngedek aku, kowe ngrayah pasaranku. Aku saben-saben tanganku nglawe kowe lambemu geneman, lambeku wis mengo, kowe genti omong ngono ki njur karepmu piye? Mongko Anoman teko kene sing ngejaki aku sing ngundang aku, lek ngecibris karo kowe lho, mun aku. Apa ora marem bendina guyon ora marem apa piye iki? Apa rumangsamu dadi Kresna gampang apa piye? Lek gampang kowe Kresna kene apa piye? Kira-kira gelem ora? Upamane kowe dadi Kresna gelem apa ora? Gini ya to. Ya wis kene Kresna kene. Wis mangsamu nyepeleke karo ratu dadi Kresna. Wis ngono. Lah bagonge kosong no, dadi bagong aku. Ngene pokoke omong sak geleme to iki butuhe ngene iki. Ning mboten sekeca jenengan malah teng Wis ora apa-apa. Wis ora apa lu gua Anoman. Ayo tak ngomong. Randang tak plinteng lho. Oh ngilah ngawit mamastu namasidan. Sembrono. Senggono. Iya, senggono. Padha becik senggone anggenmu ngadhep Anoman. Meninggi wilujenis kala niring sambi kala bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, nak tampa gawe bombonge rata. Rasa. Iya rasa. Diprayogakne anggene lungguh Anoman. Meninggi pangraos mboten kirang sekeca anggenku sibuk. Elane. Gong BA. Padha becik anggenmu Prapta, Bagong. Mboten wonten alat piye-piye. Ya tak cokro sirahmu piye? Apa nggawa? Nggawa? Dudana kaya apa cokro? Pemangsa mau guyon apa piye? Aku ki wong tenanan malah jak guyon iki cokro. Pecah sirahmu. Ngampil kedat mawon. Nek kaya dolanane anakku diglendingne ngene iki. Oh, tikus tenan ora. Anoman, Wonten dawuh. sik kuat mere. Nggih, tasih. Musuhmu njedul saka kuburane. Nggih. Lah pundi ngakahe lho sawangan mosok kowe pangling. Lho pangestu. Aduh yo. Tanganku ra iso diobahne. Walah cokro kowe genah. Masakno. Aduh yo. Aduh yo. Wong ngene nggih dolanan. Pundi-pundi ra Kundarawati nggih dolanan. Senengane. Aduh yo, aku etok-etok wek. Wek.
mudar-mudar Anoman yen aku ora bakal mati watone dapure Dasamuka sing jedul saka kuburan. Ayo minggat, ayo bali. Aku tak rewangi dadi pendhita Talkanda ngarah patine para Pandhawa wiwit saka kembar. Yen kembar mati Pandhawa liyane mati. Janaka melu mati, Sembadra dadi randha maka Sembadra titis Widawati. Bakal tak pek bojo, aku gelem mulih nggawa Sembadra. Yo. Wah. Ah. Oi. Ah. Ah. Oh. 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 Weh. Wah. Wah. Ah. Oh. Ah. Parane habatan suksma ingkang habet kurang tata anengge Sukmanira muni Narendra ngalengka diraja sang Dasamuka kang mangkono wae Prabawa gara-gara Jawi Wetan.